Fal masihu ayyakuna abdalillahi walal malaikatu muqarrabun. Wa may yastankif an ibadati wa takbir fa sayahsuru ilaihi jami'an. La yastankifa orang ngrasa angkuh, ora sombong. Ya takabbar tegese ora sombong. Wa ya nafalan ora angkuh. Ora sombong sapa Al-Masihu sapa Isa bin Maryam. Alladzi kang zamtum kang nyangka sira kabeh ana sak temne Isa iku lahir ku pengiran. Orang yang kamu kira sebagai Tuhan, iku ora sombong ayakuna yen to ana sapa Isa iku asdan. Mok trimo kawula. Billahi kan kedua. Gak perlu dikultusno berlebihan sampai darani anak, sampai darani ruhu kok. Rukun sing nganggo maknane wong Nasrani niku jilmaane pangeran. Walal malaikatul muqarrabun ora sombong sapa malaikat-malaikat sing parek. Indah wae ana ing kersane Allah. Ela tangkifuna tegese ora padha sombong sapa al malaikatul muqarrabun. Ayakunu yen ana sapa malaikatul muqarrabun iku abidan pira-pira kawula. Di Isa sing dikultusna berlebihan iku mboten nate sombong hanya sebagai kawulane Allah. Begitu juga al malaikatul muqarrabun. Wa hadza utawi iki min ahsanil istitradi saking bagus-baguse cara iki nak ana niku suli gunem cara saniki niku pembahasan lanjutan istitrad niku cara bahasa saniki pembahasan lanjutan ini ketika Isa dimitosno dadi pangeran niku terus diceritakno Isa dhewe ora ngono ora karep berlebihan Zukira den sebut apa dawuh layas tangkifa wirud di krana nolak alaman ing atase wong jama kang nyangka sepeman annaha alihatun annaha sak temene malaikat niku alihatun niku pengiran au banatu wa utawa dadi anak-anak wedane Allah kamarudda kaya oleh nolak sapa Allah bima kelan perkara keblahu kang sedurunge dawuh layas tangkifa nolak alam nasara ing atase pira-pira wong Nasrani aja ini nakang nyangka kabeh nyangka zalikal maksuda yang mengkono-mengkono maksud ngaten azzaimina terus zalika azzaimina kang nyangka kabeh zalika yang mengkono-mengkono nak malaikat ibanatu ngaten mawon zalika yang mengkono-mengkono malaikat ibanatu la al maksudu te sing disejo iku khitabu niku ngitopi wong Nasrani al maksudu te sing disejo iku khitabu niku ngitopi wong Nasrani kalian balik ini penting ya. Isa niku mboten sombong muk trimo dilakopi abdan billah. Dilayas tangifal masihu ayakuna abdan apa? Ini kula terangkan Quran itu gadah tradisi. Pangkat tertinggi cara Quran mboten wali, tapi abdu. Jadi sampai nak diarani wali, ya diarani wali niku keramat. Sakjane sik sak ngisore pangkat nopo? Abdu. Nggih, niku wali. Nggih, dadi wali niku sak ngisore abdu. Niku kula bolak-balik matur. Kula nate ngaji Ihya. Pokoke kula ning ngaji nang standar ilmiah. Teng Ihya wonten keterangan ngeten. Ilmu iku mesti nyesatno, mesti ngrusak. Kecuali ilmu sing jujur. Niku critane ngoten. Misalnya kula niku kan di kula sinten mawon termasuk wong kafir. Wong kafir ketika untuk hidayah itu agak krana dongane, krana kersane pengen. Tapi ketika wis duwe ilmu, ngrasane iku krana dongane. Juga sampean pertama kepen mondok, padahal sangka umum utawa ora mampu pondok, wak krana hidayah itu ya. Nek is mondok untuk ilmu, nyongkone krana ilmu. Nggih. Lagi sing darani kawula niku mboten ngoten, semua itu terserah pangeran. Jadi ini masalah-masalah sing sensitif. Di abdalillah kabeh kawulane pangeran. Ya, mulane cara hikam niku pancen ilmu aneh. Mulane cara hikam pertama hikam ngarang kitab niku ditulis min alamatil i'timad alal amal nuqsan roja inda wujudi jalan. Alamate wong percaya amal. Iku rojae kurang nalikane kepleset. Misalnya sampean mantep dari rezeki nak bar salat duha. Mantep dari rezeki iku nak bar ora maksiat. Sekali maksiat kuwi iku waduh.
Rezekiku ora jembar. Padahal zaman sampean ro ngamal rezekimu ya jembar. Berhubung kowe ra ngamal, ya ora kok mikir. Ini macam ilmu ana. Jadi manusia mesti didikte mbek napa? Amale dhewe. Lha iku sing dadekno malah ora kawulane sinten? Pangeran. Kula bali ni malah kula contohno ayat-ayat sing nunjukno nak kawula sak sore wali. Jadi istilah pangeran ya subhanalladzi asra bi abdi. Nabi mau disifati kawula. Mergo kabeh ilmu nglahirno ujug. Jadi wow, misalnya kula kiai, contoh awak kula ngomong sak ngrasani wong. Kula nu diundang Gus, diundang kiai dianggap wong alim. Mun maksiat mesti pikirane, mosok aku wong alim kok maksiat. Ora kok ngene. Mosok aku Allah, mosok aku kawula maksiati pangeran. Iku berarti ujug. Oh, baleni nggih. Kalau misalnya diundang Gus ngalim, bareng ditutup tiang. Aku ngalim kok maksiat. Iku jenenge ujug. Mergo dekne nyesali alime, nyesali maksiate karena ndek ngalim. Nak kawula gak ngono. Tapi kawula maksiati pangeranku. Bener piye? Iku tingkat tinggi kan. Lha iya lu itu kan. Berarti ke ujug. Nak kowe krana ngalim mong ujug. Wong ngalim ku ngene diundang kiai kok maksiat. Iku jenenge bagakno ilmu. Dan maksiat itu dilarang enggak karena ke ngalim, anggere kowe kawulane pangeran itu dilarang apa? Maksiat. Jadi mestinya mboten ngoten. Ya Allah, saya ini sekedar hamba. Harusnya ibadah jenengan, mboten durakani jenengan. Kok kula durakani jenengan? Berarti kehambaanku rapati bener. Mulane Quran itu standare fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati urutane ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi. Kowe masuk ning golongane hambaku. Itu hamba-hamba sing perasaane mbek pangeran menyangkut hamba. Mboten nganggo identitas liya. Ya fadkhuli fi ibadi lagi fadkhuli napa? Jannati. Jadi ibad merasa tahu. Karena kita ini mesti didikte ambek apa yang kita miliki. Gini wow. Sampean ketika jadi kiai itu jadi santri. Aku santri kok maksiat ora pantes. Aku wong alimenya kok maksiat ora pantes. Dia keliru. Berarti kan sampean ujub. Artinya ujub dengan kapasitas kealimanku pantasnya aku gak maksiat. Kan ngoten toh? Mestine mboten ngoten. Tuhan dengan ketuhanannya ora pantes dimaksiati. Kowe trimo kawula kok maksiatino pangeran. Jadi benten. Ngono wae pangeran diapian, kowe nek maksiat. Ora oleh putus asa, mung pangeran ya jujur. Ane jujur ketika memaksakan orang harus taat, ketika wong maksiat ya dianggap tegir. Ya. Dianggap tegir. Mulane cara ahli sunnah khairihi wa syarihi napa? Menapa? Tegir cek apik, cek elek menapa? Mulane nek kula bolak-balik matur jadi lafaz kawula niku tinggi. Subhanalladzi asra bi abdi. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala abdi. Fathuli fi ibadi wa thuli jannah. Ini penting lah. Isa bin Maryam itu tidak malu. Nak adiknya mau terima kawulane pangeran. Ini kawula niku mboten gadah kekuasaan apa-apa. Ini ku penting. Ngerasa sebagian apa? Kawula. Lalu ulama riyen anjen anak-anak Abdullah dijiwai tenan mau terima kawula. Nah, saat ini mboten ning Abdullah niku wis ra dijiwai. Nah, akhirnya dadi bakul bakso sampai bakul mie. Mboten dijiwai. Iya, jadi ini penting ya. Lan ini wonten cerita, kula bolak-balik matur. Ketika kehambaan itu hilang, nglahirno ujub utawa takabur. Mergo ngene ku wau, ape maksiat, aku wong alim kok maksiat. Aku wis kiai kok maksiat. Sebetulnya ndak maksiat sama Allah itu karena kita ini hamba ora pantes maksiat nang pangeran. Mulane sayyidul istighfar kula bolak-balik matur. Dari Nabi sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana al ahdika wa ahdika mas tato a'udzu bika min syarri ma sanat. Itu penting. Di kawula niku pangkat tertinggi. Ini sak dhuwure wali. Mulane kula bolak-balik matur ketika Allah dawuh kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Nah cara tiyang fikih kan ngeten oleh mikir Allah itu jembar rahmati. Mulane aja putus asa sangka rahmati pangeran. Nanti latak natu merah. Jadi
hukum dimulai saking latak natu mirah mati. Nah cara tiang-tiang tasawuf, tiang-tiang sing bener, sing standar bener. Mboten dimulai sangka ya ibadi. Kuliah ibadi, unzur ila lutfillah. Delok le aluse pangeran apike pangeran. Wong kowe disifati asrafu ala anfusihim, disifati durhaka tapi jek diundang napa? Ya ibadi. Berapa ini malah ya? Di cara tasawuf hukum mboten dimulai saking latak natu tapi saking ya ibadi. Delok le aluse pangeran. Wong kowe maksiat kok isih diundang-undang napa? Ya ibadi he kawula. Ing kehidupan nyata ki ngoten. Kowe nawakal, kiai mundahe itu kowe isih santriku iku bangga. Apa menah itu sing ngendikan pangeran. Jadi disahkan, tidak dipanggil napa ya? Ibadi. Wong nek tiyang tasawuf saged menangkap. Jadi dipanggil ya ibadi itu sudah satu anugerah sekali. Mergo ya ibadi. Nembe dibakas latak natu rahmatillah. Tapi ngene ku wae, arahe niku pun ditampa tobaté. Mergo dipanggil napa? Ya ibadi. Paham ya? Jadi banyak ayat yang menunjukkan bahwa pangkat ibad niku luwih dhuwur timbang pangkat wali. Nah ini sederhana sifatnya masih itu ayatuna abdal lillah. Jadi Isa bin Maryam itu wong sederhana. Untuk ini aku bangga nak diarani napa abdan. Paham ya? Waman tisapani wong yas tangkis itu nyombongi sapa man al ibadati saking nyembah Allah. Wa takbir lan sombong sapa man. Fasayah suruhum ilaihi jami'a. Mongko bakal ngirim sapa Allah ing wong akeh ilahi maring Allah jami'an halis kasihan. Fil akhirati ing dalam akhirat. Fa amal ladina amanu ana pun wong sing iman wa amil sholihat lan sing nglakoni sholihat. Iman lan nglakoni amal sholih. Nglakoni mulai akidah sampai perilaku nglakoni. Fati wafi iki sira. Fa wafi mongko nuhuni sapa wa ing alladina amanu wa amil sholihat ujuruhum ing pira-pira ganjarane alladina amanu wa amil sholihat. Kawasa amalihim tegese ganjarane amale alladzina aman wa yajidu lan nambahi sapa Allah min alladzina amanu min fadli sanging anugerah Allah nambahi mak ing perkara lain kang ora ana mripat iku mujud ira atau ningali apa ae kadang kiai maknani lain roat saged diwaca lain roat nomor lain roat punya nikmat yang enggak pernah terlihat oleh mata wala udina sam'an lan ora ana kuping mujud sam'an semua apa udun wala khotara lan ora ana gemerncet iku mujud ala kal didasare ngatasi atine mati ahli jannah itu sesuatu itu enggak pernah terjadi wa amaladina ana pun wong ate istang kafu kang padha sombong sapa ladina sadbaruan ke sombong sapa ladina al ibadah iki sanggeng nyembah ning apa kaya atiku moko nyiksa sapa Allah min alladzina adzatan lan siksa liman ingkang larang muliman itu larang wa ta'azaban muliman wa azab benar itu contoh orang yang sombong lan angkuh. Si angkuh nih wow, termasuk angkuh itu merasa bahwa yang ia miliki faktor amal itu faktor ilmu ini. An ibadati saking nyembah ing apa kaya asih mongko. Wala dijuna lan ora nemu sapa wong akeh lah maring awake dhewe mumpunilah saking tanpa Allah iki. Palian ing wong sing nulungi yat fauzu anhum kang iso nolak sapa wali ing wong anhum. Wala nasiran ora wong sing nulung yang menak ujung. Sing bisa nyegah maksudnya ora ketolong ya Yohanes eling-eling manusa kok teman-teman teko kum sira kabeh apa burhane apa bukti hujjatun mirabbikum sange pangeran ira kabeh alikum ngatas sira kabeh manusa itu wis ketekanan bukti wa di burhan wa nabi sallallahu alaihi wasallam wa anzalna lan nurono ingsun ilaikum maring sira kabeh nuron ing nur ing cahaya mubinan kan jelas ay bayinan sing jelas wa di nuron mubinan Al-Qur'an itu Wamal ladina amanu ana pun sing iman billahi lan Allah wa tasamulan ikisom setekelan sopeman billahi lan Allah. Setekelan kelan Allah ora krana amale ora krana ilmu mungkin ikisom billah. Fasai dulu. Maka bakal maksudna sapa Allah ing aladina fi rahmatin dan rahmat min Allah. Wa fadlan lan terutama. Dilebokno rahmate Allah lan fadhile Allah. Nah itu penting dilebokno rahmat dan fadl wa yahdi. Lan nunjuknya sapa Allah ing aladina ilaihi. Maring Allah siratan ing dalan torikon ing dalan mustaqim kan. Wa te torikon mustaqim di dinul Islam wa agama. Ini kalau bali malim nyangkut kawula. Ini kan wonten ayat fa amal ladzina amanu billah wong sing iman kelan Allah. Wa atasamu bihilan setekelan kelan Allah. Jadi ini batasannya Allah terus. Ampun liyane Allah. Setekelan kelan Allah. Jadi kalau bolak-balik matur.
Jadi asline nak orisinile ayat Quran itu ge ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Eling Allah iku ati tenang. Semua orang ora tenang mesti kowe iku eling awakmu dhewe. Mane Nabi pas sampai kapundhut mau wiridan Allah. Wong sing akhire kalame Allah iku dah halal. Bagian riwayat Nabi pas sampai kapundhut mau dawuh ar-rafiqul a'la, zat sing luhur. Jadi kue nganti nangis sampai mati perkarane aku suul khotimah ta husnul khotimah. Berarti eling awakmu ora isom kelawan Allah. Ane ngendika Imam Ghazali ada masalah sing saat kue ngalim malah sesat. Zaman kue bodoh ora sesat. Terus Imam Ghazali duwe bab ini kitab ulama isu nerangno ulama sing bosok sing elek. Ngene wae gara-gara kue kiai ora maksiat ora krana Gusti Allah. Wong kiai kok maksiat. Jadi kan buatan kronos itu Allah. Jadi kue nggak kiai membukai satu poin sing dadekno sampean ujug. Jadi mau akhirnya kalau bolak-balik cerita, akhirnya ana cerita kados dirsani Imam Ghazali. Nabi Isa melampah-melampah mbek kelompok wong soleh. Ning kono niku ana begundal terkenal. Saking harune begundal iku sebut nanderek tiyang soleh. Kaum penderek Nabi Isa ngrasa risi. Mergo mereka kelompok soleh dijajari wong sing terkenal nama begun. Akhirnya Allah ngekei wahyu dengan Nabi Isa. Wong-wong iku dhisik waliku, tapi saiki ora. Sing waliku wong iku. Kok saged ya Allah? Mergo wong-wong parek temu ngalang-alangi rahmat. Jadi gara-gara ndik ngrasa saleh, ndikte pengiran. Sing saleh ku aku. Iku ora saleh. Iki dianggep karo cara Allah ngalang-alangi rahmat. Mulane sak niki dilatih. Kabeh masih wong dolim. Niku nggih kepengin ngamal. Zaman kula ngaji teko toko bolak-balik kula contohno. Kadang wong sing ditetir katokan cekak ora salat. Nulung kowe. Wong ditetir orongan klunak-klunuk malah men ditulung wong. Niku bukti dadi pangeran niku kita kan ngaji tapi ora tau jujur. Kita setiap ngaji kan bakat akeh wong tau maksiat berarti ditampa Allah. Rahmati Allah jembar ana wong mantan WTS jadi wali, mantan pendeta jadi wali. Tapi ketika di dunia nyata ilmu itu sebenarnya tidak kamu pakai. Yang kamu pakai itu sekat, ujub, hijabem. Aku kiai, ora pantes kancanan copet. Aku wong soleh, ora pantes kancanan wong dolim. Yang kamu pakai kan kapasitas yang versi kamu. Jajal kowe nganggo kelas wali-wali sing parek pengira. Aku kawulane Allah, ya berhak untuk rahmati pengiran. Iku yo kawulane Allah berhak rahmati pengiran. Pengiran dawuh wa rahmati wasi'at kullasain. Kullasain nek termasuk ini barang. Aku jujur. Iya betul. Kan wa rahmati wasi'at kullasain. Rahmati Allah taala iku jembar ning sapa wae. Nek pas ngaji kan tetep sampean muni ning sapa wae. Lah ya termasuk wong iku. Sembuk geding. Jadi kita itu mulai dari Imam Ghazali jadi ulama itu orang itu akan bikin kapasitas sendiri. Imam Ghazali nyonton. Ketika kowe ngalim selamat mergo dharma terhisib. Ketika ana musibah gempa yang rasa selamat mergo didungo. Tapi umpama kowe ditetir ra wong alim kok selamat, pikiran malah selamat bejo. Artinya apa? Istinab ning Allah. Istinab ning Allah, cekelan ning Allah itu putus. Justru setelah firah ilmu. Nanti kalau ini ngaji, kalau ini saat ini ada pengajian tembur gunung. Cerita, kalau kandani. Pak, jenengan nak sholat ra bener di lore wong fikih gak sah. Sampeyan kondo kula. Malah sholat sampeyan mesti tampa pangeran. Nak sholat wong ora fikih malah ora ditampa. Wis budi niku. Zaman ke awam kan asal sholat. Cara Jawa sholat rubah gedang ya betul. Tapi sakwise ke ngaji fikih ngerti. Minimal sholat kudu tumanina. Aurate kudu ditutup sing bener, maca Fatihah sing bener. Elek itu nak ra ngono ra sah. Iya betul. Jadi gara-gara kowe ngalim malah moni wong. Wong abangan gelem salat iku mestine pangeran wis haru. Wong abangan gelem salat. Tapi dari wong fikih ora sah. Cuma dene ora bener. Sesusine ya ora bener. Ora bener. Itu sing dicontohne Imam Ghazali. Di masalah ilmu iki jenenge kitab Afatil Ilmi. Jadi ilmu nggawa afatil iki. Termasuk afatil ilmu iku tahkim terus iki moni. Yang sampean gara-gara ngaji tajwid.
Ngerti maksud sing bener ngene tajwid. Nek ono maca Quran kok ora bener macane tajwid ora bener. Padahal dari Imam Ghazali hukum itu dimulai saka ghirah, saka niat. Kale wong awam saking senenge ning Quran ya, kliru-kliru lah seneng deres. Saka mahabbah. Tapi nak cara ilmu kan gak keliru tapi macane ora sesuai tajwid. Salat yo keliru ora sesuai tumak nina. Jadi ilmu itu di kejahatan itu. Penfone semua ya. Oh, ini penting kalau terus. Mergo apa? Saat kowe di ilmu fikih tercerabut saka hukum ilmu dasar, yaiku kabeh kawulane Allah. Ilmu tertinggi kabeh kawulane. Kudune sampean nak jujur nyata. Ya Allah, sing salat nu kawulane jenengan. Ngangge ilmune salat cek mboten kawulane jenengan. Mereka ndak pakai ilmu standar fikih. Tapi dia tetap kawulane jenengan. Hukum tertinggi nampa napa mboten. Soal salat wonten aturan, ya aturane salat. Mboten aturan jenengan nampa napa mboten. Dadi kita tetep ra melok-melok urusane pengen. Lha itu kudu terus no ada hukum. Tapi nek aku wis melok-melok genteni pangeran wis ora abdu kowe. Wis ngrasa nandingi Allah, nang ngukumi. Wah itu penting nanti. Lho kula nu nyata ya, saya itu dinimbang-nimbang kula ning rukem, wetane rukem 2 tahun. Kula iki bedina salat nggih makmum. Kanca kula caca sarang iya ada berjumatan ya. Mboten iya ada kan. Gak tampa pengiran Allah. Ben. Kowe lho Jumatan mbek iya ada. Umpama Jumatan mbok disetompo pengiran mergo iya ada. Tapi atin dua sok sombong ora ngarep tampa pengiran. Nek ngukumi wong ku salat rasa kok penah. Itu ngimbang tak kok irmanda. Macane Fatihah ra karo-karuan nyimbang wong abangan. Ini kula nate debat fikih. Salat Jumat niku kula tak crita fikih ben variasi. Salat Jumat kan kudu wong 40. Wong 40 sing sempurna. Sing sempurna iku wacanane bener tuman. Nek ora ngono rasa. Terus desa kudu masjid mung sitok, nak loro rasa. Bareng kula wali zaman setiap kebijakan pabrik bikin Jumatan. Perjalanan teng kapal ya ono Jumatan. Rata-rata nek iki fikih teng hukum rasa. Tetep dihukumi napa? Mboten sak. Ora mustauti, ora mukinin, ora 40 semua macam-macam. Tetep rata-rata dihukumi dasar. Wong tajwid ki ngoten. Wacanan kudu ngene, nek ora ngene rubah Quran wal Quran wal an. Mulane Imam Ghazali teng Ihya terakhir wonten Kitabul Hurur, kitab sesat. Nerangno betapa ilmu itu memperdayakan. Jadi ilmu itu standar ilmiah, tapi tidak ada kaitannya dengan fakta. Jadi wow kayak wow. Penderet Nabi Isa ini dengan perilaku yang kayak ini itu mereka soleh. Tapi ketika dikte pengiran, wong iku wong dalam, ora pantes untuk rahmate pengiran. Iku wis pengiran tersinggung. Mergo dikte pengiran, ngatur pengiran. Berarti dia itu orang alim sing gak ngrasa kawula. Nek ngrasa kawula kan gak melok-melok urusan itu pengiran. Kalau tak cerita ini sing hadis sahih. Hamzah niku paman paling disenengi Nabi. Mergo oleh bela Nabi mati-matian. Pas perang Uhud, Hamzah iku mati. Terus mati dipateni jenenge Wahsy. Nabi duka. Wong niku ora pantes hidayah. Kemateni wong paling dikasihi Kanjeng Nabi. Pangeran nunjukno kepangeranane ini nurono wajib laisa laka minal amri sayun aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Iku ora urusan Muhammad. Cek wong ku tak kei tobat ya tak sik. Delalah pangeran ngekei hidayah pasti. Nabi ku kecewa banget ambek qatilu Hamzah, sing mati ini Hamzah. Tapi delalah sing dikei hidayah pangeran termasuk napa? Wah. Itu wong sing digedhingi Nabi kuwi kadang untuk hidayah. Pemene temu digedhingi kiai. Ora apa-apa. Jadi ya mergo ngoten, saiki sampean ngaji iso ndonga. Iso ndongane sampean ngantuk nantuk hidayat krana ndonga. Lah zaman sampean urung roh carane ndonga, kok akhire gelem mondok. Krana apa? Zaman-zaman iki urung roh ndonga. Ya krana hidayate pengen. Tapi pas kowe wis iso ndonga saiki malah nganggep untuk hidayat tem krana ndonga. Mulane jare hikam jare ngarak ya wong ora siji. Saat pirang iso ndonga untuk hidayat, kowe kan akhirnya untuk hidayat. Misale sangka WTS dadi tobat, sangka wong abangan dadi tobat, sangka ora mondok dadi bareng sisa mondok ndedonga.
Ini mau sing kula nyontone bolak-balik wong di hizib nasor. Zaman rong maca hizib nasor ya sering selamat to, nyatane sik urip. Nggih betul. Wareng di hizib nasor sawangane selamat iku mergo hizibku mandi. Nyatane aku santet ra mandi. Ya pancen di sini selamat to. Zaman rong gadah hizib kan ya sering selamat. Nggih. Rafid. Berarti mulane dari wong tasawuf, dari tiyang tasawuf donga iku bukti buta pengiran titik. Fadu'a iwabtihali dalilun istiqori. Jadi dongaku teng pangeran bukti nek aku butuh pangeran. Ora ana kaitane mbek akibate. Lha niku penting lho. Lah nek sampean wis iktimat ning Allah niki ngoten niku. Dadi hukum ambek pangeran, mboten ambek amali jenengan. Niki penting. Lah amal niku bukti sampean hormat nang pangeran. Jadi bukti jenengan ngrasa ibadah ambek sinten? Pangeran. Ini penting ngene wa tasamu bihi. Iktisam kelan Allah. Jadi iman billah wa tasamu bihi. Lan cetekelan kelawan Allah, mboten kelawan amal. Ngene Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Imam Bukhari ku nak ndonga lucu. Ndonga ngeten dari beliau de donga aneh. Allahumma la taj'al ulumana wabalan alaina. Ya Allah, jangan sampai ilmu kula dadi bencana alaina ing atase kita. Padahal beliau sing nyarai Bukhari. Wong iso nyari Bukhari alim-alime wong. Ini nyontokno iki bencana. Zaman Ruhin rum iso ngaji, padha ra iso ngajine, ra wong salat. Pira-pira wong abangan dosa. Bareng iso ngaji fikih malah gak sah, cuma ini ora bener. Dadi tambah alim tambah sombong. Ini jenenge ilmu sing dadi bencana. Belajar lagi ora ya. Oh iku Wiku ngeri, mboten urusan apa, urusan ekonomi nggih ngoten. Fakta sosial membuktikan orang-orang yang secara ekonomi itu salah secara teori. Banyak yang saling menolong, saling menyelamatkan. Zaman kowe rong kuliah fakultas ekonomi, mbokmu yo mangan bapakmu mangan. Yo ora nganggo rumus ilmu ekonomi. Buaran kowe ahli ekonomi, muni salah. Bapak saya cara ngatur ekonomi itu salah ini. Salah rasanya nyatane urip nganti ke kuliah. Ya kelar mangan. Padahal kowe pas duwe rumus iki urung tau ngekeki dhuwit bapak. Saya. Berarti mulane dari Imam Ghazali ilmu itu jadi hijab. Karena melahirkan keangkuhan. Jadi kowe mau prasmus ngomong teori sawangane wis wong liya salah. Terus nek teori diterapno iku wong terus mangan. Padahal zaman ilmu mrung diterapno, zaman sampeyan di ilmu ya sudah mangan. Zaman miyai ki ngoten ora usah GR hidayati wong. Zaman kurang lahir ya untuk hidayat ya akeh. Ada ke GR ta. Bapak miyai terus ngomong hidayatian gitu. Itu kebutuhan itu. Hidayat cuma kata. Kayak kula mulang itu biasa mawon, mulang kan amanate wong alim kon mulang. Sampeyan posisine ra ngalim ngrungokno ngono aja. Ya ana apa mboten enten kaitane. Posisine dhewe. Nak nganti kula ngrasa, nak ana aku ra iso pinter. Niku pun sirik ngoten. Pun mboten bener itu sudah. Jadi iktisam dia. Mulane kula wingi ngaji bolak-balik kula ngaji nek teng tiyang-tiyang sepuh niku. Ala zikrillah tatmainnul qulub. Jadi eling Allah. Eling Allah ya eling Allah. Sing mari jenengan ape mati nangis eling maksiat, eling dosa, eling suul khotimah, husnul. Nah eling Allah kan bud. Ya Allah, saya hidup karena Engkau ciptakan. Saya mati ya karena Engkau ambil. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Akhirnya menifati keagungan Allah. Lali be awake iku cara hikam jenenge makom fana. Dia sudah rusak. Awake dianggap rono. Ini wah mau eling Allah. Nah eling Allah bener tatmainul qulub kan tidak mungkin Allah ada sifati yang besar itu tidak mungkin. Kalau nak eling Allah mesti nyifati Allahu Akbar, Allah Ar-Rahmanir Rahim. Tapi nak nyifati awak dhewe kan meskipun kowe wong saleh, aduh. Jangan-jangan aku suul khotimah. Jangan-jangan dosaku ora disebut. Nah sampe nyifati Allah itu alim. Makanya Nabi nak didik donga mesti diakhiri be Allah, urusan Allah. Ini sing jarang di fakten terang. Mesti anggere dongane Nabi diakhiri be urusan be pengira. Ini tak wari carane tobat sing bener. Nek cara fikih tobat itu keliru pancen. Mergo kon nyabut sangka dosa lan janji ora baleni dosa. Tapi kalau Nabi marah itu tidak begitu. Mesti diakhiri dengan Allah. Ya Allah, Rabbana zalamna anfusana. Inni zalamtu nafsi. Wala yaghfiru dzunuba illa
anta sing saged nyepura namung jenengan. Innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane. Lah nek cara mbok terus-terusno kanggo kowe. Lah jenengan akeh nyepurane mbek kula ngoten ta mboten. Ora biasa. Kangge, nek pas ngambek kula niku ngoten mboten. Kanggo sistem. Wes jenengan nak donga innaka arhamur rahimin jenengan zat sing paling welas. Pasti mbek kula pundi. Akhirnya sampai nyifati Allah kan gampang gitu betul. Soalnya jenengan nyifati innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane pun kok mriku mawon. Lah nek terusno, lha sing pas mbek kula nyepura mboten. Ngenes sampean nggih betul. Sami misal sampe donga irhamni innaka khairur rahimin. Irhamna anta khairur kula jenengan welasi. Bener donga. Tapi tetep ditutup innaka khairur jenengan ati-ati zat sing melasi. Ya coba terusno. Lah pas sampai kulon kelas mboten. Lah iku sing hazun nafs. Dadi iki penting teman tak terangno. Dadi sirine ilmu nggih ngaten iki. Mulane kula bolak-balik sombong, idza matal alim zahaba nisul. Wong alim nak mati wis separo ilmu ilang. Mergo macane padha iki pahami beda. Nggih mboten. Niku jenenge cecekelan mbek Allah. Ngene wae. Ya Allah kula salah dalam tu nafsi. Ya fauzirli innaka antal ghafurur rahim pun leren ke jenengan zat sing kathah nyepura kula jenengan welas iki jenengan zat sing kathah welas aja mbok terus pasti mbek kula sepundi nah iku sampean tersiksa ya iki jenenge khazun nafs iki kowe wis nuruti bakasan awakmu dhewe berarti kowe gak eling apa to eling awakmu to ya mesti ada mati sumpek sampean wong eling awakmu dhewe ora eling pengen. Nah itu pengiran gitu selesai. Allah sih zaman urip jenengan sing urip. Mati ndak rasa tetep jenengan. Zaman kula bodoh ki pengirane jenengan. Zaman pinter ki pengirane jenengan. Zaman kula melarat ki pengirane jenengan. Zaman sugih ki pengirane jenengan. Mboten nenten napa-napa. Niku jenenge wa tasok mubi. Ya iku jenenge fathuli fi ibadi. Nek kowe pikiran wis ngono iku mlebu kelompok kawulane Allah. Apa ora kawulane awakmu, ora kawulane nafsu. Paham ini penting. Jadi kabeh donga sing diajaro Nabi itu mesti ditutup ambek kata Allah sing terkait mbek Allah. Ini wa faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Irhamni innaka khairur rahim. Ojo mbok tutup mbek awakmu dhewe, nek mbok tutup mbek awakmu dhewe jenenge ora wak tasamu bi. Ora ketekelan kelawan Allah. Paham ya? Fasal itu filuhum lan wong sing wis makome ngoten iku dilebokno rahmati Allah taala lan disidana siratan ing dalan mustaqiman kan. Dadi sampean nek wis kelan Allah iku ning dalan sing buat mustaqim dinul Islam agama. Dipandang nyiksa awak. Wong nganggo ilmu nyiksa awak. Dibolak-balik iki WTS iki maling iki wong jahat. Iki wong-wong sing ra disenengi pengiran. Ora usah terus nonton umriku. Jadi sing maling kriminal ngoten tok. Nggih, free set kuwi kriminal. Ngoten tok sampe ora usah terusno tok pangeran. Tok pangeran iki terserah pangeran. Nah, jadi kita itu benci maksiat. Ya maksiat itu memang sesuatu yang harus tidak kita senangi. Tapi ora usah terusno mengku diri dari pangeran ora usah terusno. Nah, ngono wis melak-melak urusane sinten? Pangeran. Paham ya? Iku jenenge sampean percaya mbek ilmu. Ya kula bolak-balik cerita pemalis sause kasus yang sama iki. Banyak orang-orang yang gak sholat lah kepingin ngamal. Tapi kita ini kadang membatasi diri, murah sholat kok ngamal. Apa nak sholat terus oleh duwe keapian. Wong rahmati Allah taala wa rahmati wasiat napa? Golas. Dari Imam Ghazali wong nakalan. Sampai nak di musuh kan. Awas pangeran ku adil. Mesti dibalas. Jadi pokoknya ning wong musuh iku pangeran bawane sari ulhi, kok bisa didul. Nek nak ning kowe dhewe, nak kowe dhewe lagi salah nyalai wong. Pangeran ndak rahman kan iki sepuro. Dadi wong liya iku kowe nak ambek wong liya pangeran sawangane dadi dilikop, nak ambek awam dhewe rahman apa? Wah, dadi mbok atur. Nana ngerono wong Islam, mbek wong Islam tukaran mesti andalane kan pangeran mesti ngoten. Kirawen nak pangeran males, maksudnya itu pangeran kan males dhek ini. Itu saya gitu. Tapi nak dhek salah, misalnya copet atau maling. Masa aku salah paling pangeran Rahman Rahim. Jadi di PNID itu. Jastaf tunan. Jaluk fatwa sapa ngakeh kak ngisiro fil kala ing dalam masalah warisan kalah.
Kul ngucap sira Muhammad apa hute apa yufti iku fatwa sapa wa kumisira kabeh fil kalala ing dalem masalah warisan kalala. Bisa iki bakal seperti ini meruun. Lamun ti awak-awakan marfuun sing rofano bisi ilim lan fi'il fasilin kan nafsir ing fi'il apa halaka kata halaka. Ini meruun namun uti awak-awakan iki mati sapa imruun desa lahu waladu. Ono wong mati ora ndek anak, wala walida lan ora ndek bapak. Mau didulur. Walahu ukhtun. Di mati ora ndek anak ora ndek bapak. Duwene dulur wedok min abawa ini saking bapak loro awak abdi. Falaha mongko tetep kedhe ukhtun di Sumatera pi separo warisan. Sampai anak mati ora ndek bapak ora ndek anak, dulur wedok saged di hak waris mungkin separuh Sumatera. Bahwa ti dulur orang al-asadari yaris wa mari sapa aha ing kalala. Jami ama tarokat. Yarisu mari sapa aha ing ukhtun. Jami ama sakabehane perkara tarokat kang tinggal sapa ukhtun. Ilam yakun namun ora ana iku laha kedue ukhtun sapa waladun. Panggana mongko lamun ana iku laha kedue ukhtun sapa waladu dakarin anak sing lanang falasi Allah wa unsa utawa wedok falahu ma. Kalau mongko kita tetep kedhi akun mau di perkara fadila kang luwih apa makna sih biasa ing bagian ukhtun. Wah menyangkut faro itu. Faro itu niku waris kalalan wong ra ndek anak ra ndek bapak. Niku dulure wedok saged waris. Lah sing dulur lanang, misale sing mati dulur wedok saged waris total, asal dulure wedok ora gadah napa? Anak. Walau kanat umpama ana sapa lafzu dulur wadok awil aku min ummin, fa fardu mongko te fardune ikilah aku iku asih khusus bernama kama taqaddama awalas. Fa in kana ta mongko lamun ana sapa dulur wadon loro ayul ukhtani tekse dulur wadon loro iku isnateni keloro pas idan tegese sak mendur. Di anaha krana sak temene ayat fa in kana tasnateni guna sirat tumurun apa ayat sida kirim dan satu. Wakat matanan teman-teman mati sapa Jabir an akhwatin sing pira-pira dulur wadon. Kalau rumah mongko tetep kudu isnateni absolusan itu bertiga. Lima kali perkara karo kakang tinggal sapa lafah. Wa ing kana lamun ana sapa waras saya ikhwatan iku pira-pira dulur jalan kali pira-pira lanang wanita nang kali pira-pira wadon. Kali dadar itu hasil saya. Monggo iku tetep dulur lanang minhum sanging ikhwah. Misu hasil saya ini wis bagian separone wadon. Ibayine jelasna sapa Allah laku maring sira kabeh saro ya dinakum. Ing syariate agama-agama sira kabeh Allah kanthi yen ora sesat. Oh ini menyangkut fikih, jadi fikih itu gampang. Jadi hukum faraid. Ini kalau tak cerita faraid. Faraid itu hukum pangeran. Jadi cara faraid pokoknya dulur wedok, dulur lanang, bagiannya kata sing lanang. Jadi saya musuh hasil, macam-macam perkembangan ilmiah. Zaman era Munawir Ghazali, Cak Nur itu protes. Kalau al-hukmu ya juru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum itu terserah ilah. Bisa orang wedok gak kerja, malah bagiannya gak bodoh. Saya orang wedok kerja bagiannya bodoh, semacam-macam. Terus dia sing fanatik kafir. Hukumnya rakyat hukumnya pangeran, rakyat hukumnya semacam-macam. Tapi nak cara kula sederhana. Ini sederhananya. Wong lanang itu untuk bagian musuh hasil insan. Tapi juga diteruskan dia juga punya beban dan kewajiban yang lebih bahkan di atas wong wedok loro. Jadi hukum mesti separuh. Kan kula nu anggere tahajud itu tawasul teng pangeran nu ngaten. Mesti hukummu mesti separuh. Kowe wong saleh ning hukume mesti separuh. Apa meneh kowe wong dolim. Mestine hukum nak mboten separuh kan ngaten. Wong lanang untuk bagian musuh hasil. Tapi ya terusno. Kesannya kan hanya fasilitas yang tidak adil. Tapi nak buat terusno terus adil. Tapi yo duwe kewajiban lan beban sak duwe wong wedok. Jadi dia ini untuk fasilitas untuk hadir unsen, tapi dia kewajiban lebih dari. Tapi nak keting wong mesti hukum separuh. Kalau ingin mulang ning sarang itu, misalnya ono BTS, ono maling, ono wong jahat. Oke, kita ngadili. Jenenge zina iku nahu fahisata wa maktawasa apa? Bila kita adil, zina itu sesuatu yang menjijikkan, wasa adil. Mencuri juga gitu, sesuatu yang jelek. Wasariku itu faktor idehuma jazaan mbaka sebab nakalam. Dia harus diberi sanksi. Mereka melakukan sesuatu yang maksiat. Wong kafir ya jelek karena dia mengkafiri Allah. Ini memang hukumnya Quran. Tapi nak hukumnya Quran buat terus, tetap semua itu ada ilaman tabar. Ilaman tabar. Tapi kita mesti separuh. Misalnya untuk kue di tonggo terkenal zina, gubutin, nanti mati gubutin. Padahal kue geting zina kan mergo zina disifati Quran fasyata wa makta wa sa'adabi. Tapi dia nak jujur tentang Quran, kowe ngekek kesempatan ilaman
sabar kecuali dia tobat. Jadi mesti sampean ya tetep gak melok-melok. Kene dina wae. Tapi soalnya dia tobat. Jadi gedenge merapati teman-teman ke hukumnya pangeran mbok terapno loro-lorone. Asli hukumnya pangeran ngoten. Walladzina yad'una ma'allahi ilahan akhar. Orang yang enggak pernah melakukan syirik. Wala yasnun dan tidak melakukan zina. Wala yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqqi wala. Terus wa may yaf'al dzalika yalqa asama yudha'af lahul azabu yaumal qiyamati wa yakhlut fihi muhana. Mangane wong sing nglakoni syirik, zina, mateni wong dosane gedhe. Saking dosane gedhe wa yakhlut fihi muhana. Dene ning neraka selawase. Tapi terusane kan ilaman wa amana. Kecuali wong sing tobat. Kula niki tak cerita ilmu, tapi aja lebokno ati. Pengiran lucu, nek tobat iki istilah faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanat. Wong nek tobat, eleke iku dadi apik. Kula niku janggal, misale si A nate maksiat dino, atau nate maksiat sirik. Sirik mawon. Kalau contohnya sing ekstrem sirik. Misalnya orang Eropa itu sirik atau wong abangan itu sirik kabeh. Itu sekali tobat tidak sekedar diampuni, tapi faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanat. Eleke itu diganti apik. Kono mikir. Kok enak? Tahu maksiat. Rapot maksiat ora sekedar di sepuro, tapi diganti napa? Apik. Sama nek delok ning fakta-fakta sosial terus bener Quran. Misalnya perzinaan itu punya komunitas, harus saja orang 10. Misalnya ning Sarkem wong 10. Tobat sitok. Wong songo ora inspirasi tobat liwat wong sitok iki. Kalau balen iki. Komunitas Sarkem misalnya wong 10, sing tobat sitok tobat tenanan. Iku cara Allah ora sekedar di sepuro. Eleke diganti apik. Mergo wong songo roh pertama tobat sing dadi ikibar ora tobat rugi, mesti tobat wis sing mantan PSK. Artinya apa? Sing potensi dakwah wong songo pancen wong sitok niki. Berarti artinya dia total iso merubah keadaan. Sing kasus nyata teng kampus, sing tau kuliah mahasiswa Islam, pacaran mbek Kristen. Utawa santri pacaran mbek wong abang. Pas pacaran kita sepakat haram. Tapi banyak fakta menunjukkan awal wong Kristen masuk Islam lewat berpacaran mbek mahasiswa Islam. Nggih mboten? Pacaran kita sepakat haram. Tapi sekali tobat, atau tobatnya wong pacaran kan nikah dong. Tobat kan sesuai konteks masing-masing dong. Lho nggih to. Sekali nikah kan sunnatul Rasulullah. Sekali pacaran mboten kan mboten. Mboten iki kisah nyata. Iki bukti nek Quran bener. Nggih, si wong Islam pacaran wong Kristen. Terus tobat ini ku nikah. Nikah sing iki gelem masuk Islam. Bener lah. Gara-gara pacaran kena wong Kristen. Gara-gara tobat bener ibadil wa sayiatim hasanat. Mergo wis pas tau dakwah barang Islam wong. Nggih betul. Utawa santri pacaran mbek wong ra salat. Gara-gara pacaran mbek santri katut salat. Pacaran itu dosa kita sepakat dosa. Tapi sekali tobat langsung faulai ka ibadil wa sayiatihim. Elek ganti ape. Lah nyolatno wong. Nggih betul. Dan ini penting, selama ini itu yang namanya komunitas soleh, terutama komunitas suami, kebutuhannya tak boleh lebih. Wong maksiat. Nak gede maksiat bener wong. Ndak tapi ayate ngoten nggih. Mengke tangkep sing apal-apal Quran. Istilah pangeran asli nih, asli istilah Quran kan faula ika yubadilu wa sayiatihim hasan. Kulo nate ngelingno kiai sepuh. Gedeng tiang sekuler. Ambek tas sekuler gedeng ya. Kok iso sekolah ning Belanda ning Amerika. Kulo tak ngerti. Kata-katane tak walik. Jenengan pir, teng Eropa ini kata Islam, dengan Amerika kata. Iya, apik. Nah ini sing betul cah sekuler niku. Oh tak mungkin santri kuno-kuno harus Islam nang Australia itu. Orang mungkin Mustafa pacaran ambek cah Kristen, ora payu. Itu jenis semua. Pangeran sing resakno itu ngoten niku. Lha kala mek bukti. Nggih betul. Itu mulai sekali tobat. Syaratnya tobat lho tapi. Sekali tobat langsung ibadil wa sayiatihim. Sayiat langsung diganti hasanah. Langsung diganti apik. Ya mergo memang terus sekali tobat akibatnya apik tenan. Sangka Kristen, nah kula sik enom, kula sik bayi. Niku kula menangi kanca mawon sing Islamno tiyang, faktor pacaran pun mboten kae itu. Sangka ra salat dadi salat ternyata itu.
Tapi sing walian yo luwih ra kehitung lho. Ayo jujur. Sangka santri dadi ilang santri. Sangka salat dadi ilang salat. Tapi kan jujur, ilmu kan kudu jujur. Lha mboten kan jujur, kula wis jujur tenan. Tapi kenapa lho? Kula kan iri lho. Misale ayat itu kan iri, kan enak sing tahu maksiat nak faulai kai badul saya ati. Kan eman totokan mulai cilik ora entuk ngono. Batak lho. Tapi nyatanya hikmah ini wonten nggih. Contoh paling nyata itu tadi, komunitas maksiat itu hanya bisa menerima dari komunitas itu. Ini misalnya, pertama saya ikut dengar Islam kan kok pacari. Padahal saat proses pacaran jelas secara fikih haram. Dia ke Amerika, ke Belanda, itu latar belakangnya cara berpikir sekuler. Kalau dia ada sekuler kan milih pondok salam. Tapi Islam ada di Eropa, di Australia, faktor orang kan sekuler itu. Sampai nanti kaji Nabi, nanti nasihati sahabat, sampai Nabi bilang, Inna wuhala ya yidu hadatin birrojulil fajir. Allah nguatno agama Islam mesti liwat uang sing sesat. La ya yidu hadatin birrojulil fajir. Mboten mungkin Islam dikuatno wong saleh. Misalnya ngeten, Islam sing fasik. Nak nggih masjid mesti kudu sing megah. Oh lek masjid isin-isin wong. Dari Islam sing ikhlas. Urusan di masjid kok kaitan isin. Islam saleh mesti jakatane ngoten. Nggih bener. Oke. Tapi Islam guaga mergo masjid wah, universitas wah. Ya, cara. Berarti kan rapati saleh to riya iki. Islam saleh kan. Ah nek jenggone ya wis penting ikhlas. Wah, ukurane sederhana kabeh. Mana Nabi itu hadis sahih. Inna wuhala ya yidu hadatin birrojulil fakir. Ya Allah nguatno agama kelawan wong sing sesat. Nah, jangan-jangan bener. Agama itu dikenal skala nasional, itu liwat TV. Cara contoh banget. Pengajian dikenal skala nasional, kados Arifin Ilham, kados Akim juga liwat TV. Itu mesti melibatkan kefasikan. Mulai cara santri lanang wedok kumpul artis, kumpul kru yang mulai wong bloder, wong katokan cekak macam-macam. Tapi syiarul Islam secara nasional jadi liwat sing model ngono iku. Ngajine iki sing rasa. Ini kan pengiran ini jenis hukum wah, jadi hukum wonten kalih, hukum fikih, hukum putusan pengiran, jadi pengiran kersane ngoten. Zaman Nabi dia ngoten. Islam itu wis tumbuh lewat markai ini, lewat preman-preman. Zaman tak ceritani, zaman Nabi itu sudah hijrah. Islam masih sembunyi-sembunyi. Iku sing nguatno Islam Sayyidina Umar, justru karena premannya. Dari Umar, ndekne mantan preman. Dhisik wong Islam delik-delik. Saiki sapa sing wani jago Islam tak pateni. Itu kan tidak standar Islam. Islam standar itu hikmati wal mau'izatil hasanah. Tapi Islam kuat mergo ana preman. Saya sama tak bedheki. Wong ra salat ra wani kiai ora krana wedi kiai iku. Mergo ana santri-santri sing preman. Wah iku wani mati demi kiai ini bahaya. Kulo nu krasa saiki gedhe di kiai. Nek kanca rapati saleh niku mewang ini tenanan, wani mati tenan. Lah santri ya unyak-unyuk. Zaman Umar ge ngoten. Umar itu ngoten. Standar Islam kan nak gawas bil hikmati wa mau'izatil. Tapi saat iku, saat ning Mekah periode genting, Islam aman mergo premane Umar ae sapa wani ganggu Muhammad tak bunuh. Aman kan? Mana ben, mungkin ana macan tampil Allah. Jadi nak wis tok ngoten niku ketara ngoten. Jadi kabeh udah temennya hikmah ngoten. Sampai ra urusan tentang pengiran, kersane pengiran. Bersane pengiran ngoten. Iku sirine faulai kai badil wa sayyatihim hasanah. Dadi eleke langsung ditulis atuh. Kulo niku kroso. Ngene kulo niku sering sakjane mulane bener kiai alim. Kiai Jawa riyen standar kan ngangge ihya. Ihya teng juz 3 sekawan niku banyak cerita-cerita sing kaitane ngoten-ngoten. Wonten cerita kados perilaku Sayyidina Umar sampai preman-preman dan sebagainya. Kados ngeten. Lagu religius. Kita sepakat sinetron itu haram. Misalnya karena lelaki perempuan tentu. Tapi secara nasional orang kenal astagfirullah sampai itu ya lewat TV. Musik misalnya kiai tertentu ngaramno. Tapi yang secara nasional orang kenal lagu religius sing lewat TV, lewat artis. Mau apa? Enggak wah mereka skala nasional. Tapi ya, kan tidak mungkin ya. Mustafa ngelamar kru ning STT.
Jadi niku membuktikan betapa sayiat itu bisa hasanah. Jadi spontan. Ini mau syaratnya itu ilallah. Kalau riyen nggih, kalau nak angen-angen kok penak tahu elek kok terus dibagi dua sayiatihim. Nah, tapi kena sampean jujur ora urusan elek iki yo. Wong ku Islam gara-gara rabi cah Islam. Kan ngoten. Saya iku mahasiswa dadi ra salat, dadi salat mergo rabi santri. Meskipun kita jujur saat pacaran haram, saat pacaran juga nilai-nilai santri sering runtuh. Enggak kan, santri nyekel ora oleh. Lah itu jujur sampean. Dadi itu jujur cara ilmu ya. Jadi tetap faulai kayu badilu saya adihim hasanat. Meskipun wali aneh nggih wonten wae. Wali aneh nggih. Sing santri ilang napa? Ilang santri. Jujur. Wae dadi nak maca ilmu di separo niku kan kaitane maca ilmu sering separo. Tidak sampean gedeng wong dina, ya waca ilaman. Masalah tak waca sitok-sitok ge ayate kan terus. Wasari qatu fattau ejuma jazaa'an bima kasabana kalam inallah wa huwa azizun hakim. Terus mana terusane famanta bami ba'di dunya wa aslaha fa innahu yatubu alaihi wa fa innahu ghafurur rahim. Ngo zina ge ngoten. Wala yasnun. Wa may yaf'al dzalika yalqa asama yudha'af lahul azabu yaumil qiyamati wa yakhlud fihi wa terus ilah mantap. Jadi terus. Mboten Allah sang sepura, mboten tiange ora mesti sepura. Sing salah kecil. Mboten ojo bakas wonge lho. Lho mulane niki penting ya. Pokoke niki ngaji standar wong alim, tetep keliru mboten sampean keliru meneh. Wong ibar dina itu wong sepura mesti sepura. Allah iso nyepura. Dadi ampun. Lho ayate mesti Allah nek. Bukan bakas orangnya tetep. Famam taba min ba'di dzulmi aslahat terus ayate fa innahu ghafurur rahim. Allah nyepura. Ini nyepura ning sapa ya mbok pokoke Allah nyepura. Lha penting tetep bakas Allah. Karena kalau bakas wonge mesti sampean, wah enak, wis roh enak di sepura. Berarti tetep bakas jadi tetep makanya itu penting wa tasamu bihi tetep sing ngawal tetep Allah. Ini bener sekali lho, karena sing awal ndak Allah gitu loh. Jadi semua ayat Quran itu mesti tauhid. Tauhid itu sing awal pengiran. Ya nu fa'firli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ifirli innaka antal ghafurur rahim. Terus faman taba fa innahu yatubu alaih. Tetap Allah dulu yang ini penting loh. Jadi jangan sampai sampean menggo. Nah, sampean menggo terus bakas wonge. Nah, tenak enak. Hidup poya-poya mati masuk napa? Surga. Mboten saged ngoten. Tetap apa? Wa minhu al-mirasu miras wa syekhon anil faro anda saat temene ayatul miras akhiru ayatin niku akhir ayat nazirat yang tumurun apa ayat innal faro.